Sayang, pengen makan apa? Pengen makan ayam gepuk. Awas, Apa? enggak khawatir kena itu. Ayam gepuk. Aduh, jauh dong. Gak apa-apa. Ya, ya, just. Ayo rek, melo aku tuku ayam gepuk nak Geraha Kota. Liwat kene. Liwat Pasar Suko. Iki pasare. Lah lek kowe ketok kon tergawe di nang pojokan kuwi, belok kiri. Iki. Nah, mari ngono kowe ketok jembatan Sirotol Mustaqim kuwi. Nak Geraha Kota, langsung ae belok kiri nek kowe wis ketok ruko-rukone. Nah kene iki nggone jajanan rek. Nek nang gepuk lurus ae sambil noleh kanan. Ono rombong cete kuning. Nah, kuwi. Nah, iki belok kanan sithik. Lah. Pesen wis. Ayam gepuk yang dada 2 tanpa nasi. Yang satu lalapannya kol goreng ya, yang satu biasa. Ngono cara pesen rek. Tapi bojoku iki keliru rek. Sakjane pesene ku ayam kremes, kudu ayam gepuk. Apa aku wis gak mangan sego. Lek pesen ayam gepuk, entek sego pake aku. Enak soalnya. Ya wis ngono lah pokoke. Iki ayo ndelok bojoku mangan. Banyak banyak banget. Sampai tumpah-tumpah. Piye jalape gak tumpah? Wong bungkusane sampe metu-metu ngono kok. Dibukae langsung. Sayang, sini. Cobain. Enak kan? Terus ya. Rasa ayam. Ya wis ngono kuwi lah rek, delok entah crispy-ne koyo ngono awake dan iku pau enak gubise ya digoreng piye. Nek sambel kuwi gak usah ditakok, jan pau wedes. Lek kowe hilaf tak jamin entek sego awake. Wis kapan-kapan makan apa lagi kita.